Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana be aku Din Kias. Iki saiki kate bongkar keyboard soale LCD ini iki gak ngerti tulisane. Gak ngerti iki apa nih. Tapi kayaknya kemungkinan besar kabel fleksibel. Kayaknya longgar iki. Ya dijatoni paling ibune tok paling. Dadi lek di uripi gak muncul tulisane. Mek ora ngene tok iki. Ya. Kemungkinan besar fleksibel. Lek liyane sik normal kabeh. Jadi ini fleksibelnya longgar dibuka coba ya baik ya nasi di masalah pada kayak gini insya Allah kabel fleksibelnya oke tak buka edisi nyopot kudu alon-alon soale kabel fleksibel iki ndak kayak ini kita beli ini sangat ndak sekali ya. Pertama dicopot kabel iki kabel gede dibatak alon-alon oke copot bisa nah itu kabel fleksibel siapa kira nah ini kabel fleksibel tetap baik sih ya. Apa ya, cik kata ya. Nah, ini kabel fleksibel. Nah, ini kabel fleksibel ini yang jenis ndak, men. Bisa ketarik-tarik ini. Iki kemungkinan iki longgar ngono tok. Dadi di kencengi ngono tok ae di penek-penek meneh ngono ae. Oke, tak coba esik ya. Diuripno. Wis tenek apa durung? Das tek. Lho. Turun di kawak-kawak nulis kena, mak dipites tak ngono. Dah iku. Ya. Tadi mak iku ni tak sing longgar. Kabel fleksibel. Gak tak kapak-kapak gimana. Tadi lek ono konco-konco sing kibote gak metu tulisane mak ngono tak iku gak usah bingung wis dibuka ngono alon-alon dibuka dhewe. Ya mek fleksibel tok ngono kuwi.
Oke. Ya wis lek sing ini ya wis kena. Soale sing rewel mek iki layar itu. Oke. Wis amune wis video ini cek gak dawa-dawa, muga-muga manfaat gawe liyane. Baik ya ono sing duwe keluhan padha. Cukup mek ngono kumang tok. Mek diotik tok kumang wis waras. Oke. Sampai ketemu di video lainnya. Salam sholawat, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun.